liyane bapakmu Jaini. Engke nek disangoni kula ucapaken terima kasih, dene gak disangoni sampe meneya tak enteni. Asik. Sebab meneh wayahe mbayar bang mekar. Sing rupane ayu asawane sembuyu anggegawe rengone atiku dasar ayu isih legan tansaya gawe atiku kasmaran yen kalora bisa turu tansah klosian aku tansah keling cewek batu cewek batu kamu gawe kelon ning atiku cewek batu cewek batu sliramu dadi bojoku kaya ngene wong lagek gandrung ning ana omah ati saya bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewung pulang kembali bersama Putri Wijaya cok kanan kali batu ketemu cewek
cewek batu cewek batu koyo siramu dadi bojoku koyo ngene wong lagi gandrung ning ono omah mikatiku bingung cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewong mangan walonang peteng-peteng cewek kali bago ayo meteng bareng pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula sa Indonesia kabeh bangsaku Islam Buddha Kristen kabeh bangsaku ayo do bersatu ojo sampai tukar kelawan sandang lan pangan gedhong loro lan pati iku pretongane wong jange rapi sembarang gawe ayo padha dilakoni supaya gampang golek raja mula wong jejodhoan gak kanggo sedina rong dina kanggo salawase urip ana alam donya saling pengertian syarat sing utama sup jejodhoane langgeng besok sampai tuwa jrone era globalisasi pembekalan ilmu sing nomor siji mula wajib belajar kudu ditekuni syukur iso ningkatno sampai perguruan tinggi monggo Mas sekali lagi Jos loh enak ngene gendeng jula-juli adik jula-juli dangdut gak pandang bupati gak pandang camat gak pandang pak lurah nek krungu jula-juli mesti kudu joget rasane iki ayo dioper sing penak Jos aku wingi teko lamongan golek manuk watu pasaran manuk kutut sing dadi klangenan teko omah
tak nggo pameran manuk putut regane pancen larang kunduwe siji tak eman-eman karo bojoku disayang-sayang bojoku pesencak aja sampe ilang manuk perkutut pancene swarane ulem numpak sepeda motor kudu gawe helm aku duwe helm cuma siji wong jagani nek ana operasi wong helmku tak ecet coklat jare bojoku cek tambah hebat helm tak cangking ketatap lawang saiki helmku bojoke belang namung semanten kidungan kula binarak ingkang sogeh nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu alhamdulillah kepethuk karo masyarakat Desa Kalibang. Oh, dusun Kalibago ya, desane Kalibang kanthi seger waras. Padahal torope Budi Wijaya ku full. Alhamdulillah kru dan pemainnya masih sehat. Yalah, ngomong ijan ya gak enak sangkakno koyo wong gendeng. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Golek jodoh sing tresno welas sing ati. Pungkasane saiki digawe loro ora murung saiki ne dadi rondo nek rondone cak kuntet rondo komersil rondone ayu pegatane Kang Jamil kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek kula terus disikil bareng pisan atiku ngersulo jen ga ono konco nek tak pikir-pikir aku ya legowo aku tenger-tenger dagak koyok bedes ngersulo mandeko lapo ketara gak duwe isin didelok karo wong Kalibago lho gak isin ta lah lapo isin pomo ngadoma lah nek do omah apa ya sukan putuku goblok kok iso sukan putune lah iya gak sukan putu ya apa rumah samu aku ngene iki ya lapo ngono paling yo joget nek kon gendeng Kalibago yo joget beso senengane wong ki nak beso aku no nanda aku jaman yamen wis entek. Lah kok keluget-keluget ngene ku lha apa? Delek dhuwit jakane bayar syariah ben. Kok iso bayar syariah iku lho. Lah ya iya, kon kok seneng utang sih, Dak? Lho, wong urip iki gak duwe utang nyambut gawene kurang semangat. Lho. Wong utang iku gak enak lho, Dak. Mundak nyaur. Wong utang iku mundak nyaur. Lho nek gelem. Nek gak gelem, ya nyengkre sih. Wong masa utang disingkri kon niku. Utang yo wajib nyaur. Iya. Kon tak kandhane aku masih bayar aku 800. Nyoto kono Budi Wijaya bayarmu 800 cak kuntet lho. Ya iya ya ro dhewe. Lho iya ta. Tapi wong urip ngono bojoku ya utangi jendeledek ae. Bojomu seneng utang ya kayane. Senen. Senen apa? Amarta. Lho.
Ya BKM loro. BKM iku singkatane apa? Bejat masyarakat goblok. Iku maneh Senin Amarta ya. Amarta. Ambek BKM. Ya iya. Anu Selasa. Mekar. Rebo. Syariah. Gak ngono nek kon kok apal sih. Gak apa ya apa bojoku gak bayar blas datae. Kon ngomong aja cemplang-cemplung. Apa? Kon iku iso bojo gak bayar blas. Utange wajibe nyaur. Utang wajib nyaur. Iya. Gak kaya wong kene lho gak seneng utang, Dat. Wong kene aku percaya kali bagu, Iya. gak ono sing diutang. Gak ono. Samene kae lho gak ono sing diutang Belas temenan. Paling sing gak utang ya ono nek wong 12 ngono ae. Kabeh ya belek. Gojlok kon ngawur ngene. Kandhane lho, aki biasae ku bedil liwat kene. Mosok, Dat? Bedil ngondokur liwat kene. Liwat kene kon. Kandhan nek jam 09.00 jam 10 awan. Iya. Wong kene wong wedok-wedok iku gak ono sing ngarepe omah. Lho, berarti wong wedok-wedok iku jam 09.00 awan gak tau ono sing nok teras utawa ngirate omah. Ono. Lah nang ndi kabeh? Delik go buri kono lho. Go jeding-jeding sing idan. Lah kenapa kok ndelik ngono iku? Lah Bang Mekar teko, Amarta teko, Syariah teko. Sengidan wayahe bayar kawabe sengidan. Ukasane pinter ya trike wong kene. Wong kene pinter. Iya. Sengidan go burine jeding. Jeding, Lah sing nagih kan teko. Iya. Dek ibumu mana? Heeh. Enggak tahu jare anake. Anake iya. Lah wong arek wedok-wedok numpak kentor-kentor lah ya beser sih arek wedok-wedok iku. Si beser apane blok? Data kudu pipis. Iya, kudu. Takon sampe anake. Heeh. Dik, kamar mandinya mana? Di belakang, Mbak. Mlebu beleng. Beleng Nang kamar mandi. nang kamar mandi. Malah dicepot kate ndodok. Tatak sing di omah sengidan go bak-bak. Agetmu korana sing kita Lah iya, kon Syariah iku kejem lho. Kejeme. Masalah kok nek Senin gak sepiro. Gak sepiro, Wong iya. kene nek Senin wong lanang-lanang jek lumayan gagah. Bergas ya. Berkah. Soale sing wedok jale mek titik. Pak duwike. Kok duwike, heeh. Ayo apa sih, Bu? Iya. Payahe bayar. Iya. Dikek duit pelek dikek bayar aman. Aman. Selasa iki mulai alum. Lho, Selasa mulai alum. Iya wong lanang-lanang. Wong Sing lanang. wedok rada nyenggro nang jaluk. Iya apa, Dat? Pak duwike gawe bayar. Duwike. Bayar apa? Mekar. Cukupno palek digawe bayar telek aman. Aman. Tapi nek wis dina Rebo, Dina Rebo ya iki. alah wong lanang kene lho akeh sing setruk kon tekanane. Lah kok iso? Lah ya iya sing wedone njaluk dhuwit nyenggro. Ya apa? Pak, duit. Woi. Sing lanang sak kecap gawe apa? Bayar Syariah. Iya. Gak ngomong marine wis dhewe entek duwike. Kok iso kok iso apal kok niku. Awak dhewe nggo kali bagus gak Kali bisa bagus. pindho. Kowe bolak-balik ya? Wis bolak-balik Iya. diitung yo ping 4 iki. Ping 4 iki. Iya iku jek jamane saiki Bapak Abah Didik Purwanto sing mimpin. Abah Didik Purwanto. Jamane Abah Said biyen yo nduk Wis kene. bolak-balik mrene ya. Iya. Iya. Lah sing duwe gawe iki ya plek mbek aku kancaku sekolah. Lho, sing duwe gawe Abah iku mau? Iya, Pak Mujani mang. Pak Mujani? Alah, Iku plek ambek Sumiati ku. Iku plek ambek awang bojone. Masalah Sumiati ku biyen jek sekolahe gendak aku goblok. Kok dipokor bojone Ora nyonyor. kok? dikandani lho. Kok iso gendakane iku lho? Masalah ya. Saiki wis dadi bojone iku, Dat. Iya. Ojo kok cerita-cerita. Masalah iki mek ngene gak sepele. Ya apa? Nah, Mujani ayo iki ngene lah ambek aku lah ya kok padha kancane. Padha kancane CS. CS. Iya. Sumiati ku kancaku gendak aku. Aku gak iso ngeterno. Terus? Mari ngono kuno liwat dibarengi. Ya apa? Akhirnya ya dipek ngono. Katut ngono ya. Iya, batinku ya wis lek-leken. Kalah Sumiati dhisik, kan? payu lho kan. Kok niku Surabaya Gresik kalah dhisik kon niku. Lho iya, mangkane sapa Mujani? Iya. Iku temenan. Apa? Wonge alim, Wong alim, ganteng, ganteng, bijaksana, bijaksana, berbudi bawa laksana. tapi licik. Lu kok iso licik lho? Lho wicik kok kandhani. Wis nanggap lodrok net kalau ana licik ya apa sih? Lah duwe-duwe soge. Di soge aja. Tapi masalah kelakuane licik kon. Kok iso licik? Dasarmu ya apa kon ngomong? Gak wani gendaan kon kandhani. Wong lho gak wani gendaan. Lho, lah wis rabi ya, Dat. Mbok kon Eh? gendaan wis rabi ya? Iya, tapi Wis wis berumah kocok. tangga? Iya, wis aja ngurusane aneh. Iya. Mangko tengkulu sebelum bubeleng. Mau mlebu nang dapur. Masalah sing ngadang le dadak adikne mak.
Gak ngandel aku. Dikandani adekne mak kok. Omamu Mojokerto teko Kediri kok iso bolo kok iso mak. Kandani adekne mak iku. Sing adang iki. Iya. Sopo? Ala giyem iku ya apa? Yem kok iso duwe dulur. Lah ya sing wong adang lho iso jengking arepe kompor lho. Iya. Wis dasare arang. Kompore bobrok. Ngewegel wes. Kok iso ngegles. Maksude ku mawone. Oh mawone banter. Lho iya. Ya. Lah sing adang kan loro. Sitok gas. Situ ya ana kan sing adang ku Loro. Ya adene mak. Sopo? Ah leginem iku ya apa? Gak ngono kok legi-legian. Yo laminem lho, yo laminem. Yo laminem. Iya. Laminem ya jadi. Kok nanti yo laminem mang. Yo nem ya apa? Lho kok sih nek modon tapu entong, tapu nentong, Bu. Sing ngeracik sego aku digoblok. Iya. Tet aku tet. Iya. Iya yo ngono. Adikne mak sing nomor 3. Lho, sapa, Det? Mau dasi ku lho. Lho, jarene lakon apa to sisi jarene. Yo dasi awendel wonge. Aku tet. Napa, Pak? Endel apa mboten? Wah. Sorry Yusi. Masih endel tapi kan rada manis. Endel tapi akas. Akas. Lah ancene sing sembarang iku double-double. Double-double. Double loro. Sing situ yang ngono padha ngracik segone. Sopo, Det? Lah iki Jumirah kuwi apa? Ayo yo, kok iso Jumirah jane. Iku ancene wong kadung akas. Kadung akas, Det. Mari ngono aku kate ngapa sego digeblok teko mburi mbek sing kora-kora. Ya apa? Alah. Kaget kon. Iya. Iya ya. Adene mak sing ragil. Sopo, Det? Ala ginem iku ya apa? Ayo lagi. Lah ya sing yunem. Wah. Wis. Oh iya yunem. Sabar ae. Mari ngono karek situ ya ngono wetene. Wetene. Oleh kepingin tak salaman. Iya. Ya ora ngono salaman. Sopo, Det? Lho masalah Warti lho Warti. Lah iya, saking kebajute kok iso kepengin salaman ambek Kutet lho. Cik nemene. Lah iya sego-sih nang direk Sumiati mangko ya boloku dekek cemer-cemer ngelak ngompol kabeh. Kora-kora wong loro. Iya wong loro. Ketekor. Temen yo aja guyu yo. Ketekor. Dadak nggo iringane ana tas kresek loro iki. Gawe apa, Det? Gak nglumpuhno iwak karene wong mangan iki lho. Ngawur kon pelecehan kon. Oh, Kak. Sorry Yuti, tenang ae. Tenang ae Yuti. Tamu men, Iya. boloku nggo kene tibane. Lho makku iki lho gak endel. Makmu gak endel. Gak endel dadak boloku nggo kene iso endel-endel tok. Oh, jomre iki. Lho, ya gak ngono ajane ya iya. Ngomong. Ngekek mangan aku gak kumo-kumo. Iya, wake nang embu. Balak-balak. Blek. Dipikir aku iki lho nebang tak ya apa. Ya Ya gak. sacukupe ngono ae lho yu. Masih ponakan aja nemen-nemen. Dirapno eling-eling kon ponakane blok. Jangane rawon mantap. Mantap jos. Sayang. Sayange. Asu. Pun ngomong jemplang-jemplang. Asin iku seneng aku jangan rawon. Oh, jek sedep. Lah iya, iku mang lumbuk kelewuk pirang kintal dikabreno. Wireng temen iki. Kakono iku rawon ta benetokan batinku iku rawon ta sampusan selik. Nek jare arek nggonku sing bindeng gak ngono. Ya apa? Nek enak. Lah Heeh. mangane ya anak on. Ya. Lah iwak ya apa, Bing? Ilungan. Kok kamu jenenge Mbek ya? Lah iya. Mahane enak. Iya. Enak on. Iwake. Lah iwake ngelungan. Oh balungan Iwak balungan blok kok gelungan banget. Ya iya ancene nggo kene iki wis kadung memasyarakat. Kurang setek nek gak nangkap Budi Wijaya. Moh temenan. Apa maneh Yusumiati. Yusumiati. Belani anak. Sadurunge wis nyelengi. Wis nyelengi. Jaluk nanggap apa ditanggapno. Ditanggapno. Pungkasane kurang setek nek gak nekano wak kuntet gak gelem ya. Iya, nyoto pancene. Iya.
Ya aja muring-muring Yuti. Legine Mama Iwarti lo muring-muring. Dobol kundet iku. Wong gerang diler. Kon modun ditapuk entong kon. Kon modun ditapuk entong Lho nyonyor. gak apa-apa wong entong ana dhuwit 200.000. Iya. Lho tambah cara goblok kamu guru nyangoni. Riz, Apa? aku pinginane ku mangkel mek kon. Lho mangkel perkara napa kepethuk Masalah aku kanca? kalau ana badan goblok kalah. Lho iki kasus nyatane sih, Dik. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Tapi nek bengi iki awakmu gak iso menang karo aku. Lho nantang kon bales kon. Nek iso mbadi pada aku 800 pen. Temen kon. Iya. Dadi Dadi nek aku iso jawab bayaranmu tak pek. Iya. Oke, badhe ono sak karepmu. bedane apa bojomu karo HP? Oh, ya jelas beda. Beda. Nek bojoku pasangan hidup sampai mati. Iya. Nek HP gadget iso digawe ngebel. Ah ya mesti ae. Bojomu digawe ngebel ku nek. Jompo karan. Nek bojoku iku wedok. Nek HP ku kena digawa rono rene kena. Kan bojomu gak wedok kan seneng ndek bojo banci. Kakekmu iku. Tak balik nang kon. Iya. Apa bedane HP ambek bojomu, Det? Ayo. Nek HP, nek baterai entek dices, Ya apa? cese dicepno celep muni titit tit. Nah, Iya. Tapi nek bojomu beda. Ya apa? Nek cesmu kok leboro jelep, unine gak titit. Ya apa, Det? Oh, gendeng kon nang kate edan. 1-0. Lho, badamu serekalan, badan sing logika sing masuk akal. Lho wong kalah Badianmu muring-muring. iku dibadekno aku lho. Masih arek cili-cili yo gak iso jawab nek ngono. Yunem, muring-muring yunem. Aris muring-muring. Liyane? Iya. Iya. Apa sebabnya banyu laut kok asin? Oh, filosofine banyu laut memang asin, Det. Alah kepetitan ngelipen. Katok aku garo ampun. Apa sebabnya banyu laut kok asin, Det? Mergo kok dilat. Mergo kok dilat. Ya wis mesti nek didilat ya Aja asin. Det. didilat lah gak krasa nek asin kon. Pungkasan aku bento saiki ya. Ket krasa. Apa sebabnya lampu kok padang? Mergo ono setrume. Alah masih gak ada setrume lengo gas umuru. Mergo diuripi ambek Sarmin. Masih Sarmin gak ana ya tetep urip padang. Diuripi ambek Desel, tenagane Desel. Masih gak ana diesel ya padang iso. Nah, saiki tak balik nang kono Baleno. katok. Apa sebabnya lampu kok padang, Det? Mergo kon melek. Lah kon kok turu peteng goblok lho merem. Ya wis mesti nek melek kene ya biar padang, nek merem ya gak ketok ngono kuwi. Situngkas. Oh, Mesti ono san. maneh. Iya dadi. Kon ro PT? Ya jelas seru. Teleke PT jenenge apa? Lantung, lantung Pak Bu nggih. Telek PT. Teleke PT apa sing gak mambu? Telek PT sing teles, Mambu. sing mamel. Mamel tambah nyegrok. Lah iki terakhir, sing garing rasane. Garine digawe pupuk kelet nggo kene sengak. Wis katok aku gak iso, ampun. Apa telek PT apa sing gak mambu, Det? Teleke PT dipoto. Teleke PT dipoto. Nek gak percaya PT pun telek putu nambun lah gak mambu. Ya wis mesti nek dipoto ya gak mambu, Dik, kono. Mangkane iku wong sing kreatif. Iya masih ngono. Tapi nek kepinteran ilmu pengetahuan tetep menang aku konten. Nek serekalan kono ya. Danyange kali bagu metu. Lho. Gak ngono nek sih pedete sapa ucul. Ya iki senengane Jumirah iki. Lah iya, kok jek ono menungso dapurane ngene. Endel ditekan padha endele. Alah, alah, alah. Lah. Kon wedok kok ruwokan ngono siji. Yo apa? Suaramu kegedean blok. Wedok kon iku. Lho aku iki wedok. Iya. Wis diwedokno ae koyo ngono. Rokokan ya, Mas. Ah. Kace jembeki. Langganan oleh aku ketemu. Riz. Toniku kepethuk iki kok gak gelem ngladeni ya Mas. Aku ki
Ladenono, Mas. Ladenono. Aku nek ladeni lako. Kacau. Jembek aku. Cocok iku bener rak sing apik. Kok iso jongkat terus dikai plastik. Iki ngono tulahe udan. Kok iso ora udan? Lah iki katake kene kaya deres sakitmu. Oh berarti udan sore man teko ikumu ya. Iki tak Terang copot beres tak benakno terang. Oh ya cocok temen. Pade. Pade matamu ngono. Kok nek kuwi arek kecelok pade sik. Lah ya apa lho? Masalah. Wong ayune ngene celuk pade. Aku kayu. Ya mesti aku dipisu. Ya mesti tak picuwi. Mbok kaya aku nek nyeluk. Lah, iki lho, Mas Kuntet. Ngene lho, Om. Asu. Kok iso tambah om. Ji. Kon dadi wedok brengosmu cukuren blok. Malah wis Gak oleh rek. Iki kudu gelek duwe. lho cukuren sing ketok ayo blok goblok. Meneh kok ayo ya wis, bakal pedet kadiran yo Bapak. Riz. Ya. Ya ngene iki nek wedok teko guyangan ya ngene. Kon karo guyangan aja. Aku ngene gendangku kono iso gimblah. Ayo. Rambutnya kayak pitik warna-warni. Ayo. Kae takku karo. Loh. Ya Allah, lho kaya ngene. Masalah rek, lek kepengin lucu. Oh, celuk tajing. Kenceng ono. Buset ah. M. Apa? Mangan. M singkatan M kan mangan. Oh. Gak ngono lho. Wis mriki. Yo. Kok kantel ceblok. Teleno kerdus yu. Lho iki lho lapor iki lho. Iki lho. Yo, aja guyu yo. Lho. Wong biasa MC ya kok pedho dagelan kok melok guyu ya. Yo dibacok cengor. Lah apa? Gak ngono peno lho nyinden wis pirang taun. Lho aku nyindan 35 tahun. Lho, awakmu dadi sinden ta, Ji? Lho. Teru aku nek taji dadi sinden. Aku biasa nggawa sinden. Lho, Kok gawe kok nggo sinden lho. Dadi sinden. Nah. Oh iya. Suwe-suwe ya. Kok aja guyu bacok pisan lho. Wis suwe, Ji. Wis suwe nggawa sinden, nggawa ganden, nggawa bantal. Alah. Kemarin aku nutur tak cangking tasku kari. Kris, Kalau tekate grebil ta. keprojo dhewe biasa gawe sinden. Ada pringisan le. Biasa nggo sinden aja. Ada pringisan le. Ya. Peno sinden iku apa ae sing iso? Yuk nyinden. Lho njade apa ae sing iso. Wong aku gak iso. Kacau. Aja menjai ngono. Aku tas iki kok krungu sampean nang Surabaya. Aku tas iki. Ya. Dibel karo Wahyu. Wahyu. Lang. Dalang ya. Lho ala teko Sumur Wahyu sing dialek nom. Iya. Lho, mandho Surabaya. Surabaya. Ari dadi Surabaya mendatangkan saya, Bro. Lho. Nekane sampean iki. Iya nah. Saking kebimbange. Heeh. Sampean disusul. Disusul numpak ana pertuter. Percutel ku apa? Jamantar putih sing gua kaya pertuter. Mobil biasa ae nguko lho. Fortuner. Lah, kaya tucukmu. Pertuner. Fortuner. Bareng aku ndok omah dadi meleplek digowo omah. Weh. Wah, ndok kono. Di daerah ndok alun-alun. Iya. Penggemar luar biasa. Luar biasa. Aku
Bareng aku ndok kono piye-piye kemayu aku. Oh ya iya. Bareng aku ndok buka lawang pelak ngene mobil aku mlaku mak teleno kemayu aku. Iya iya kemayu. Iya. Kok takane penggemarku akeh. Teleno. Bareng aku munggah gedhot plek. Piye penggemar. Moro nanggoku sek. Nyawer. Ngidoni yo. Enak didoni ngono. Wong di Tapi wong didoni lho kok bangga lah ngono. Mari ngono kuwi. Aku ndok kono tenguk-tenguk. Iya. Pelek. Wayangan cuk aku meneng. Duh. Lah kok meneng lah apa? Lah kate disetep wong. Aki ditepe. Tak. Riko iki ra ono acara iki. Iya. Acara di desa. Saiki sampeyan iku dadekno wedok. Kira-kira sampeyan iso ya mlakune wong wedok? Lah, ya iso. Lho, temen kon. Lho. Sik nek ancene iso cah didelok wong kene. Mlakune arek wedok perawan iku piye? Ini mlakune arek wedok perawan. Stop. Apa? Lah kok ngene? Lho perawan iki rapet. Oh. Ku nak Lah apa kok sujud-sujud? Gak ngono karo nek perawan iku rapet. Apa biasa nggawa ganden kok. Oh. Wis pengalaman iki. Kira-kira nek wong wedok di anak situk ngono ya apa? Anak situ ngene. Ya apa? Hop. Lah kok rada bengkak. Lah anak situ. Oh, di anak situk ngono ya. Benggang deh terus benggang. Nek di anak telu. Lah anak telu ngene. Ya. Nanti Mas, goreng kayu. Le. Iku nek dhewe anak telu. Rada ombo ngene ya. Kira-kira nek dhewe anak 16 ngono ya apa? 16. Hetet. Iku manak tan netes. Iso tagak lho. 16. Iso tagak. Lah iso. Lah nek iso. Hop. Gak ngono iku mlaku tak bayange jeplok. Anake 16 ya. Iki tutukno mergo peran utamane Gus Riko. Pantes Riko dadi wedok cocok. Apa? Andane mulut. Oh, ada di jemulut. Kok tak jejak lho. Anda lumut. Ada di lumut. Penombor rondone. Oke. Cocok. Oke. Pas. Iki nek gak sampean kan mergo engko nek berhasil hadiahane gede. Wah, iki kita jaluk. Iya. Oleh lapangan terbang. Kedirene sampe tutup kok gawe lapangan pesawat. Ya tutup lho ya. Iya, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eling, hadiah gede lho. Iya. Lapangan terbang ya guys ya. Hadiah katok blok. Katok. Wah, katok. Lho, katok gelem mo? Katok iki. Lho gelem mo? Katok sak truk. Oh, sak truk ya ampun nek ngono. Ayo. Tak idone bosok kon. Oke, tau jone. Lah ya bokongku aja geger. Kacau nih. Alah. Loh, lah kok bokongku kelungguan. Kacau nih. Dia beki ya. Alah. Dadi rondo wis 30 tahun. Rabi ping 7 wong lanang bongko terus. Nek aku sedih. Maca metu sametu dicurigai karo tangga. Jare aku golek wong lanang. Lha nek golek wong lanang ya apa? Loh. Mangga. Lagi. Mangga. Nanti lari kok.
mosok. Sampeyan bukakno. Mboten ten lawange. Jublek kok kowe kupinge. Jublek jae. Oh, tak kejang aku. Mangga. Mboten mriku ta. Kada mabuk. Kula nuwun. Mangga. Kula nuwun. Mangga. Iki anek swara kok gak ana rupa. Oh, berat ya kuntut. Kowe bisa enggak? Waduh, lawange gak tak buka. Iso mowol-mowol lawangku. Padahal jatine kandele ku 45 cm. Angkon. Rasa Tak kancingnya genti, tak kancingnya genti. Ki sapa to jane? Lho, besok. Masa tak bolak-balik kok ngano lawange lho. Apa sih? Lawange ngano. Lawang apa? Lawang apa? Mang jer ngajak lawang-lawangan niku. Wong kok iso. Ket sore ra nek lawange kok lawang-lawangan iki. Lah kok ono. Lho umpamane kok. Aku ya umpama. Kacu. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Lho, Piye to, Mbok? Kula nuwun. Mangga. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Taunya bosok kon. Lah kon gon-gon kate nanya basa iki lho wong aku medaya. Hah? Nantang gelut kon. Loh. Iki saiki jam-jam. Wong enek wong kula nuwun ya dhewe kok goblok. Nek, Dek ku sing goblok. Kudune takok kula nuwun. Sinten? Monggo pinarak. Ngono ora kula nuwun. Ya diterus salahno sing medaya. Gara-gara medaya
gendut. Ya cuk iki. Gak kok ngelu Yo aku gede ngono. Abane keretek nggonku dhewe kelungguhan. Kacau, kacau. Tak tinggal kok melok ae iki. Kula nuwun. Mangga. Napa leres niki griyane mbok rondo dadap srep. Yo nggih, dadap serp dalem bobok. Dadap tok. Oh nggih, mbok dadap tok. Nduk, gak tok. Nggih, gak kathik tok. Masalah kacau, kacau. Jembek aku. Jenengmu sapa to, Mbok? Yo, dadapan. Yo dadapan. Iya, Nduk, aku mbak rondo dadapan. Lah, iki apa to, Nduk, kok gawe iku? Niki. Heeh. Sing tak gawa. Keranjang matamu picek. Duh. Apa? Keranjang matamu picek. Keranjang motero. Matamu picek. Ero. Picek. Ero. Picek. Ero. Picek. Ero. Picek. Oh, iya susah kero. Lah kok rene lha apa, Nak? Ajeng unggah-unggahe Kang Mas Andande lumuten. Lah jenengmu sapa? Jeneng kula napa? Yo. Jenengku iki ireng, iki ijo, iki lorek. Pleting lorek. Oh, peting lorek. Peting lorek anake wong akeh. Lah sampean karo. Lha mbokmu tau tak icipi saiki ya. Berarti sampean tau ngicipi, Mbok? Tak icipi suwepet. Aku. Buta galak. Sampean tarekno ya, Mbok. Ngene, Nak. Sing lakoni iki anakku. Ya tak tarekno to. Sampean tarekno. Iya to. Aku isin aku. Tarekno ndak ya? Ngene, Nak. Nek ditampa, ya, aja bunga, nek gak ditampa, aja susah. Ya cangkemmu ngene iki sing njaluk disaduk jaran. Lah gorong-gorong lho, nek ditampa aja bunga, nek gak ditampa aja susah. Lah iki dongakmu ngene iki gara aku gak ditampa. Cangkem ngene iki njaluk didok iki sampe bosok. Kudune iku muga-muga ditampa ya Nak, ngono. Aja Ayo boleh ngene iki. Lah tak tarekno. tarekno. Iya. Sik nak bokongku njono, Nak. Mbok rondo yang ngene iki lho bokonge merutut. Keren, kaya wong gawe pempres bokonge nyemul ngisor. Ya apa lho? Ger putraku. Lapa? Awakmu iki macak lanang apa wedok? Wedok Lah terus suaramu iki, Mang? lanang Lah bener? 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 Nggih. Bener apa nganggetmu? Salah kanggoku. Ini orang sing genah wis gak iso. Lapa? Kudu tak duwe karo iku. Ger putraku. Lah wis bener iki, Mang. Bener suarane cocok. Wis tepak, wis tepak. Hah? Kok iso dole ngono? Saya bingung ya aku. Lah wis tepak iku, Mang, suarane wis genah. Tepat kok kene ae, kamu jangan bicara. Oleh. Ger putraku. Oh, si Ani. Lumayan. Wah gak iso. Nek tak tarekno iki aja ngene. Aku malik ngene. Lah wong aku ya kudu joget tok. Joget kok joko ngene gak oleh. Joget nduk buri, Nduk gak oleh. buri, ya. Kudu nang ngarep. Arep. Ngono ya ngomong to aku joget.
Ngono. Hei, mikir aja mundur. Putraku. Oh, Begini. Lambat. Pacu. Sik keduburan. Duburan jamin kedubur saya sakit ta. Wis, aja ngene. Aku. Lah dhuwur iki lho. Ya babat tah. Tah meneh. Pasno. Oh, ayo. Kalau tabekan ludah. Untune entek. Sepura ija. Oh, dua asal gegeman. Onde-onde dah. Ger putraku si Andi. Masalah lumayan. Salahku ceng-ceng Piye sih, Mbok? Aja teko salah, aja teko mburi. Kok buri salah? Kok ngarep salah? Berarti aku jogete nduk iringan. Iringan. Ngomong ta? Bingung iki. Apa iku? Apa? Kok sih? Prisan. Tahu yu cocotmu apa kok? Dok gedang kluthuk. Sari manis, gurih manis tambah guli. Apa guyu iku? Tak tarik anak. Apa sih? Anak covid dah. Yer putraku si Alhamdulillah, Mbok. Alhamdulillah. Aduh blek. Ditopo ya aku ya. Korong. Loh, aku mah koyo krungu. Krungu jane kan mau belek. Kata sama satu kok. Yer putraku. Ya iki. Nek arep ya iki pangan. Iso. Yer putraku. Si Andi lama. Putri
Oh, waktu. Ada dulu pakai waktu. Gitu. Iho timbo. Coba ngomong ada untung tek. Piyo piyo kula boten puro platen warek sesane wong golek Ah, sampai pindho. dipandesi. Dek. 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 Awakmu gak diterima jere sisane tekek. Aku wis krungu. Ora usah dikandani aku wis krungu. Agarmu kowe iki jublek. Aku kowe iki jublek. Apa ini ya? Olehku brae ku saulan kepongkur. Kate unggah-unggahe ada di lumut. Kok iso aku gak ditampa? Lah gak ditampa awakmu sisane bakul tekek. Le, aku iku lho mak ngicipi pucuke tok. Pucuke tok sesuk mendelep. Sik. Nah nek aku gak ditampa aku gak katene mulai kok kene disin raimu. Lho, mulai. Mah, Lho, mulai. mah. Lho, ora Ora kate ditampa. aku mulai. Aku ndok kene cek isin raimu. Lho, sing sini kan. Bapak, yo kon niku sing isin. Lapo? Pak. Lah, Gak katene mulai. kana, lu kok kana? Lu kok kana? Sakarepku sih. Lu kok kana? Sik takane lemek terus e. Ayo. Kok kene? Ayo. Oh, gane dah wis. Sakene, Dok. Aku harap Mbak Rondo, oh kita Mbak Rondo, ayo Mbak Rondo. Picek. Mbak Rondo. Pen sapa reca ta? Reca ta? Retor-retor kate kok guyah lah. Lah pen sapa? Aku rondo dadapan. Ini kok menyeramkan. Lah ya iya lah. Temenan ta? Yo kok temen piye terus? Kok mlapo ojo-ojo kono ku? Pen lo mirip badut sing nduk Sunrise Mall. Aku sing ngene kok. Iya. Ngene kok. Oh, ngono. Temenan ta? Kon rene apa, Dok? Tuku sampel. Rene ku ya enggak-enggahi. Oh, enggak ada di lumut. Nggih. Tak tarekno nak ya. Nggih. Nek ditampa, aja bunga nek gak tampa aja susah kok. Ya kudu ditampa. Ya iya kok sik. Oh. Kudu ditampa pokoke. Kudu-kudu ya nek kon bekakas enak. Enak. Apa sampel? Tak apa iko Pak Jono iko, tak oleh enak. Mbak Jono, apa iki enak? Alah, tak ngrasakno ta? Oh, tahu tahu saya. asin ta? Tahu, makanya tahu. Ya api, api. Hormat! Oh, enggak. Tak tarekno nak ya? Kudu Jeneng diterima. apa? Kelenting green alias kelenting hijau kan baju kita kan sudah sama. Iya. Jadi makan cocok jadi Iya. kamu. Aku kok jadi berangsang. Ya mbok yo. Iya tak tarik. Engko tak kai hadiah. Tak kai iku tak operasekno tarik wajah. Iya, tak pernah tarik wajah. Wajahku wajah iya ilahi ta'ala.
Oh, terus jaluan ya. Kan? Jalan. Kelilipan idune dhewe. Tak tarekno nak ya. Putraku, oh si Andi, Ya kok gak tahu. Le. Tuh kan? Kalau ini Pendiku Rambutku kan lemah ta. Pendiku kelilipan hidupan dhewe. Ora rambut mana? Nek. Lah ngene tak sebelum. Ala tambah peri mang sampean lombok takon ki mung. Katarekno, tono. Ngene. Tapi itu karena bolomu ki. Wah, duduk balaku. Alah, tak cantik ae dadi lumut tak gelungan. Mbok. Nduk kene penduk kono. Iki lho miki enteng kono. Nduk kono. Sopo rek guyu cekeklek rek. Mayam. Putraku, oh si Andi, lumo. Maruna, anak putri jauh jawaban dari panja. Keting apa yuk? Iku jere peting gere ya. Kacau. Matane kayak pendekar mata satu ngene. Biyo kula boten wuduh. Lah ya apa sih, Mbak? Keting itu sesane wong dodol Sisane yang dodol apa, Mbak? Rene. Peting hijau. Sisanya apa nih? sisane ku dodol bakso, Mbak. Peting hijau, sisanya bakul pedal. Lancang anjene awakmu. Ya, pemira rotung. Lancang. Aduh. Lancang. Yo, gitu ah. Ayo. Ya sedikit lancang. Ayo. Moncrot kok iki pipi gombal. Ayo tombol. Ini nak. Ini lho nak ya. Jaluk tolong aku Mbak. Ose akeh wong akeh merkosa kongko. Aku pengen ada di lumut. Sebenarnya dari lumut. Mangat nak, kok tak tahu yutan tapi gitu. Masa gak diterima? Gak diterima. Gak diterima wis. Mulia. Aja nek kene ngrusoi. Kon iku wis elek, enggak telo ati. Sing elek sapa? Pean. Aku lah. Iya. Ya apa lho? Aku mau mulai aku nduk kene. Ya gak izin gak tau gak boleh. Ya papa. Ya gak izin pean iku. Ya gilani salepe dilebokno Jepi. Alah.
kene mau. Aku adalah aku. Adoe Madura sampai tekan Kediri kok nang alas sakmene jembare ana sitan. Setan. Peno iki uwong apa memedi? Loh, aku gendruwe. Aduh. Oh angin depake salam karong dari bulan salam tretan sedaja juga Rama ben Ebu cukok napakak se paling nyaman cukok tengiri norok sapakak se paling nyaman norok mami Okta Serli norok sapa bu si paling nyaman yang paling nyaman melo embo dewe do di hey do dadi di do di do dadi di do aduh aku ndelok pengumuman nang embong ngarep jarine ana mbok rondo jenenge mbok londo ndeladap Bidak aku, dadapan. oh sapa sing jenenge mbok rondo dadapan aku gak mungkin wong raimu kaya remote AC Di waktu fotone aku jek prawan. duwe anak sing jenenge ande-ande ngemut Ngemut bekakasmu ngono. aduh Anda dilumut. ojo menghalangi perjalananku kon ade menghalangi tak bacok tak aja. kenalno aku plenting duro ado-ado teko Madura mrene kate ngelamar ande-ande mlumut Kate ngelamar ada dilumut. Ande-ande lumut. Madura jenengmu sapa? aku jenenge Klenting Duro Oh, Kendeng Dura. sampean sapa jenenge Aku Mbak Rondo Dadapan. oh dadi peno sing jenenge Mbok Rondo Dadapan Lucu. Randal Dadapan. berarti mae ande-ande lumut Iya. aduh sepurane sing akeh Mak. Sepurane sing akeh Mak. Yang ngono mantur. Ya ampun. Satore kok utek-utek barang pencal. aku kate ngelamar anake peno Ya, tak tarekno. Sing lamaran nyebut lamaran. iki sapa no begengek loro Oh, begengek iki ngono ngelamar. iki yang ngelamar ojo diterima iki wong loro benggang kabeh wekku seret Mak Seret sak sarunge katut menjero. aku kayak ramuan Madura Mak Tak tarekno. temenan Mak Ya. mek sampe anakmu gak nrimo mati saiki gak ngenteni meneh peno Aja ngono ah. Golek badhe saploke kate bacok. ayo tarekno anake peno Ayo to, oke. Putraku si Andi lumu tang lake ruah bojoku Mak tamu
kaya sapa, Mak? Yung piyo kula kige puro Aduh gelem, Mak, tak bojo, Mak. piyo kula badhe mudhun kleten kula punika kang kula suwun kleten turut punika kula nggih urun. Aku anjene iki suci, Mak, siji ambek wong Yo, loro. masalah. Awakmu diterima, Nak. Cocok meneh mikul banyu karo aku. Mikul banyu matamu ngono. Ana wedok mikul banyu. Diterima jos. Ya, minggir peno duduk sainganku. Bapak enggak apa-apa. Takon cepet bapak. Ngicip-ngicip. Heh? Ngicip-ngicip kan gak gelem ngicip ta. Oh, gak iso jenenge bojo, Dek. Oh, jadi icip-icip. Titik sae nih. Katik, masih pucuke gak atik. Nih. Katik. Jar, putraku nak mudhun kok sanggar pamujan, Jar. Mak, Kula ingkang dugi yo. peno dulur tuwek. Peno yo adikku. Mek wis aku rumah tangga ojo adik cepet-cepan jenenge bojo. Gak iso. Gak iso. Wes. Ora apa-apa. Adikku encep gak oleh gak apa-apa. Wes kelas. Anakmu cinta sih karo ada lumut. Yo, sing jenenge bojo teko Madura sampe mrene aja ngomong gak cinta. Aku cinta lahir batin ya, Mak ya. Iya. Kon cinta sih karo ada lumut. Iya. Tapi mari kon kudu rapi lo ya. Janji. Ayo janji. Janji kan. Janji lo ya. Aku wis Pokoknya lek kon gak rapi oleh ada lumut kon sabar bledek. Aku tetep entuk aja ande lumut. Ya wes. Temenan. Ya. Wes Ini kalau. bojoku, Mak. Kalau. Aku dah. Wes. Kok ambungan. Aduh koyo ngene. Aduh koyo ngene. Aduh. Peno bujuki. Anakmu koyo marmut jarine ganteng. Koyo ngene, he. Koyo ngene, he. Koyo ngene, he. Setan lili. Iki anake Peno. Ya iki anakku. Aku wis curiga mbok elek apa maneh anake. Ana curiga kok ngelamar kon. Ya karo lho postere ganteng. Lah, no penting iki jen nome, saiki nek setruk. Mari tak gawe iku. Saiki ne. Nak. Kon sing ganteng-ganteng iki lho. Sing ayu-ayu mok kok dadak sing kaya buk iki kon gelem kenapa, Nak? Ajar iki. Mak, ayo. Peno meneh suntika. Bolak-balik peno ngentut jantung. Kon iku ngomong sing ayu mbok tolak, sing elek mbok tampa. Tak tegese. Apa sebabe sing ayu mo, sing elek ditampa. Iki kena digawe ngempet kali-kali bago. Iki Gak iso, Cak. Aku merasa dibujuk kon kurang ajar. Aku dibujuki, Cak. Iki mau latihan. Latihan, Bu. Lapo kon kok unggah-unggahi Aduh kurang ajar tajiku jare duwe anak ganteng tipe latihan. Latihan. Kok lajene. Wis gak ngurus kon. Ya wis. Iki lho. Paras ya. Masa Allah, Anda di rumah itu mesti ini ganteng. Iya ya. Lapo kaya garangan nangop. Rek, Iya ya. matur nuwun karo Bapak Mujani, karo Bu Sumiati. Ayo apa? Mantu putrane, muga-muga Bapak Mujani sak keluargane dibarokahi Gusti Allah. Amin. Nek duwe gawe gak ana rubida apa-apa. Alhamdulillah. Muga-muga rezekine tambah melimpah ruah. Amin. Bengi iki lakone apik.
Permintaan. Lakone permintaan. Putri Ferry Sedi. Monggo ditonton. Putri Ferry Sedi bersama Ludruk Budi Wijaya.